kepiye iki aku jek bingung. Oh iya wis. Oh iya. Berarti aman nggo Mas. Ngersakaken Gubok Asmoro Pak Tokek Sekar Mayang. Iya. Hai Mas Manten, Kak Manten. Joget itu put. Joget ah.
Lan saiki bareng mlebu TV putih ya. Apa iya? Sing ngendang. Ki aja kok aja sembrono lho. Sembrono piye to? Kok mlebu TV putih kuwi iki ora mergo mlebu TV putih iki stocking iki nyat kaya ngono kuwi. Oh, ling masang stocking kleru ning rai. Lah sak rai-raine kok dadi yo padha. Cih, Mas Gegen. Nun. Come here. Iya. Sini. Oke. Nyalami mbak kabel kerang dawa ewe lesi cira to mas disambung kabelmu ini loh nggon aku ranti kabel kok ndak iki gebrokot licing dalu mas manten mbak manten tak salaman yo mas iya salaman karo mas sampun ijab sampun wis sampun ya wis semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin cepet pinaringan momongan gek nanggap aku ne ya lah apa lah kan yen kagungan putra terus ukuran penanggap campur sari terus iya. Aku daftar sik tanggalanku jek selo iya ya nek ngundang kowe nggih ngersak lagu menapa menika Rembulan Mbak Ria Mbak Manten Mbak oh Mas Mas Anggoryo Rembulan Mbak Ria minta lagu apa Mas Seri minta Rembulan Mbak Ria sama aja cie cie kompak cie iya namanya jodoh ya tetap kudu kompak dong nah, ayo Rembulan mas ki palingnya mbak apa permintaan lagu ku tetap di diatur ke diatur ke ya. Dirampung ke disik dirampung ke disik gubuk asmorone gubuk asmorone ya catatan yeah. Pamit.